300 rasa-rasa yang biasa nih. Ora suwi. Lah kenapa re? Mudeng ora? Tapi lek ngono ya. Rasa kondom ya? Ora iso apa? Kondom. Ora iso ngacang? Ora nganggo kondom. Oh, heeh. Tau mau ngombe sih, kita ngombe lah, kalau santai ngombe kue tau sih ngombe yo ini mbak sampean bahagia ya. Sampean asline ndi, Mbak? Kok iso bahagia? Sampean asline ndi? Aku Temanggung. Waduh ya. Waduh. Kulitmu iso putih ya? Masa? Heeh. Dan anakmu piro, Mbak? Cici. Cici, cewek masih. Cewek. Ah, mbok didik ta, apik ya. Wega, enggak apa kok ning kene ora ilo. Temanggung ndi? Temanggung. Pranggan kae? Kretek. Oh, Kretek, cedak Wonosobo to? Iya ora. Perbatasan ya. Heeh. Ora kerja kono? Gah, kato. Cepak ra. Kono ya ono, Mbak, ngene, Mbak. Cepak karo keluarga mo. Ono ngene, nenten. Daerah ndi, Mbak? Hmm? Jenenge apa? Aku ora tau nek kono. Ora. Tapi ono. Bro, lah sampean kan ngerti. Kafe-kafe kono, tapi cilik. Cilik kafe ini. Umurmu piro, Mbak? 27. Sing nom ya. Eh wajah boros kok. Maksudnya? Heeh, wajah boros. Boros priye? Boros lho. Boros priye? Wajah luwih dewasa timbang umur yang. Oh, boros ke boros si duit. Boros no. Boros si duit wong. Semet. Ora kudune ra. Ya iya ta. Wong kerja, Kak. Irungmu dawa ya. Maksudnya? Ya, emang warna sebel, emang irungnya api-api. Masa lho, gawo? Tapi kok ndek? Tapi kan mancung lah besok. Mancung? Tapi cilik kan nyumplik? Cilik kasih. Bisa cilik. Lebih jumlah kira, Mbak? 10. Mati kabeh? Mati kabeh, kurang. Ono corona kan mati. Sikil apa nih, pengen mudah baik. Ini tidak apa ya? Oh, aku ada apa ya? Nah. Ini lho, ada ini aja lho. Ada apa? Bisa? Ada apa ya, orang enak. Bisa, orang enak ya? Orang tahu ngubah, Bang? Tak tahu, haram mau ini, Mbak. Masuk haram. Lagi ke orang haram. Ditambah ya, mau. Tenang, tolong atas lho, tidak ada. Apa sih, Mbak? Orang go dompet. Gua kok orang go dompet lah nek kenapa-napa barang. Asik to. Hah? Asik ya. Main jalan. Yo pinginnya api-api to, Mbak. Iya, heeh. Yo pengen main sama lari. Eh? Lari lah. Wah, aduh aku. Heeh. Main tekan pati. Ngapo sih? Ngadani ya. Main tekan pati. Oh, asline. Tapi ini kan saudara? Iya kan. Ini saudara ini kan mas? Iya, kerja. Ya bujumu mau ngono ya nan, Mbak? Bujuku, wong Jakarta. Tapi wis ora dadi. Tamu Mbak, ini Mbak? Tamu kok di bujo? Lu tak kira... Orang. Tak kira bian wis ngini. Orang. Bin kerja apa, Mbak? Baik-baik ya. Tenang nih. Iya lah. Bucu kok anak polisi kok. Anak polisi? Kombes. Bagian kombes ya? Hmm. Lu kok gelombek kue? Bin ketemu nih kerja apa, Mbak? Ini Jakarta kan. Sama yang kerja? LC? Ora. Apa? Ya kerja. Gini, nyanyi? Ora. Kerja ngomong. Babysitter? Oh, babysitter. Tapi wajahmu Jakarta. Kalem lho, rak duwe wajah. Wajah kotara nek nyora. Wajah. Wajah kalem. Iya, wajah kalem. Tapi kok nganti kerja ngene. Frustasi yo. Frustasi napa? Bojomu selingkuh apa ngono? Ya selingkuh. Wis
itu udah takon-takon. Jarak apa sampai ngomong? Orang masa lalu. Oh. Selungi mbek kancamu sing. Berarti nom lamanmu ayu mbek ya. Ya ora. Saiki kita cuma rada gendut sithik, biyene mesti cilik apik ya. Biyen cilik. Apik to. Nek saiki semok. Nek gendut sih ora. Kakean laki iki mengin sapa. Mangane terus, Mas. Eh, mangane apa? Saiki dhewe mangan terus, pasilan. Mas mangan tiap dinone. Ambil jamu to men langsung ngising-ngising terus kan mangan ngising kan ora lemu. Masa Mas? Jamu apa? Jamu to. Jamu men mencret to. Oh, heeh. Apa iso? Iso. Temenan. Tapi bobotmu piro, Mbak? Saya ketelu rong bro nek saiki. Tapi nek saiki priye? Lah mau bene. Wah, ngono iki marai. Nganu ya. Kan kaya kerjone. Kulite lembek ngono ya. Kan kerjone. Priye. Walaupun arep nyelekke awak poko nek nek iki. Nek ngombe nek kerjane kaya ngene priye? Padha wae sih. Iki sih puasa rada cilik mau ngene rada gedhe. Heeh. Lemu. Heeh. Ya ora lemu mau. Dan anakmu umur piro, Kak? Wis sekolah. TK. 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 Mirip bapakne kok sih ya? Heeh, ning bapakne. Ireng. Putih koyo rondo. Tenane. Temenan kok cina-cina anake nyong. Temenan sumpah. Temanggu kok nyong lo. Lah suwene kene ya nyong. Kejong ini berapa tahun, Mbak? 5 tahun. 5 tahun? Wah, kejian. Duitmu saat miliar terus upeh saya. Oh, kayak teman. Ketemu miliar lah. Iya. Nyalon DPR, Mbak. Oh, oh, naik ketemu foto gue. Jadi itu lantai gratis, Mbak. Lha ke sone gede lo mau layarnya nanti ini. Layarnya kan gini nyanyi. Layarnya TV. Lapangan di mana layar ya usah orang kau ikut kok panu basket lah. Tak kira kayak lo apa? Apa jenisnya? Proyektor. Pasang kira nih proyektor. Tapi sih ya apa hasilnya apa? Kipasnya ya. Panas kok api. Duitmu ono 300 tok. Dia yang ngepres loh. Ya wong tamu ngerti kejo ini, Pak. Ora, wong aku wong soge kok. Wong soge. Ora ngerti buka ngano apa ning omah ana elektronik. Toko. Masku heeh. Arep buka kaji aku sing daftarke, maksudnya aku sing promo yeah. Melu ning batang. Sampeyan sing daftarke. Ya ora melu daftarke, tapi aku ora sing daftarke. Wong tuwa aku maksudnya duit kok kuwi iki ngano dhewe ngene lho, ora njaluk anak-anake. Kuwi dhek nang dhewe. Heeh, nyeleng dhewe ora njaluk ora ngono anak-anake ora repot kaya anake pan ngono kaji. Dadi aku kerja ning kene iki kuwi nggih seneng-seneng karo ben duit nggih disuke ngene. Masa pang repot ke wong tuwa ora mungkin lah. Lah wong tuwamu berarti umur 50 ya? Wis, wis ono 50. Berapa saudara, Mbak? Pitu, meninggal siji. Sampeyan anak umur piro? 6 ragil ya. Putih-putih Mbak keluargamu, Mbak? Adikku barang. Bapak ibu putih kabeh? Iya. Yo nek putih banget sih dia, resik. Tapi putih lho. Resik. Nek putih banget sih ndak. Resik lah. Aku gendut orang, cuman nganu isi. Isi lemak. Isi lemak padha ae. Isi. Bojomu ngerti kejo ini mesti cemburu ya, Mbak ya? Apa? Bojomu. Cemburu ya. Ya meros. Wis ora dadi bojo kok. Tapi weruh, Mbak. Ya ora ngerti lah. Nek Jakarta ado kok wis ora. Ora mungkin ini ya. Ora.
atau minuman. Kucing buri dong. Orang mana? Orang. Kucing kawin juga. Wajahnya kayak kayak kudu wong Jawa ora? Enggak, Mas. Mm-mm. Apa ah? Kayak wong Sunda. Wong Sunda kan ngene iki. Ya. Baik ya pernah ya mah pernah tahu keliling nang kene libat masa kok biasa nih libat mah ketinggalan kira mah nggih kerjaannya tugas mah tugas dikau mohon atau nih pas bu duitnya ngepres fresh fresh tukon itu mbak weh duitmu kayak iya ngarang iya gah satu sih apa bu sak bundel ngarang wong lanang kok ora isin karo wedok kok numbas ke ya kamu ra sih numbas ke piro li malah ro ana 300 mah ya, telung atas mbak rezeki nuke pelita mbak hi gawa ambulan kok jalur siapa kira biasanya tamu sih mbak sih dia tengok persiap lah ibu bayar kayak kurang suplai bu. COVID-19 dari kapan rah? Kapan? Berakhir nganu nih gue corona ya? 2100 ya lu corona ini sepi apa? Situ mbak penghasilan mbak? Pajak? Hayu mbak ini nom-nomanmu mbak? Apa? Wallpapermu ora nembe kayak green ngono ayo ngono dandan kok oh, dandan iki kira dandan ora kira dandan
Nyone di video call kok. Piye? Nemu ora ono suarane. Cewek cowok. Maksudnya ora ono suarane kabeh. Apa HP-ne yo? Tambahin mana amat masa serungan. Duh, iki lho. Itu mau iki lho tutu. Gak. Wes mau bebas yo. Eh? Mau bebas yo. Ora kan lho. Ora. Ben apa? Ora. Sampe gak kaya ngomong, yo males. Kakek takon-takon. Lho cekok ya romo to. Wis ra sedo. Jadi mengenai masalah lho. Ah. Bad mood. Ini kayak iya. Nomor saya. Ah, nomor aku enggak aktif kok, Mbak. Kok barang pandai hari ini? 085. Hei. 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 085. Heeh. 210. Siapa? Eva, Mbak Eva. Mbak Eva. Iya. Jadi mengenang masa lalunya, Titik. Masa lalumu nganu ya. Kelam. Tapi tak sekelam kulitmu toh. Kok iso? Kulitmu putih. Kemet. Ono ve. Wis ya, ono ya. Iya. Ubek. Ya. Apa ya? Assalamualaikum. Salam pipi. Apa? Yo sik toh.